Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para putra siswa, muga-muga kabeh padha sehat. Pasinaon basa Jawa dina iki piwulang loro utawa bab 2 ing buku pendampingmu iki dibuka. Ayo disinau diwaca. Yaiku babagan serat wulang reh. Sepisanan ayo padha mangerteni apa to serat wulang reh kuwi. Serat wulang reh yaiku karya sastra Jawa kang dianggit utawa digawe sinuwun Pakubuwana kaping 4. Sabanjure sapa to sinuwun Pakubuwana kaping 4 kuwi? Sebutan sinuwun kuwi tegese raja. Yen jaman saiki ya presiden. Banjur Pakubuwana iku raja ing kraton Surakarta. Dene kaping 4 kuwi tegese urutan sing dadi raja sinuwun Pakubuwana kaping 4 yaiku ing taun 1788 nganti 1820 taun Masehi. Apa to isine serat wulang reh? Isine serat wulang reh iku babagan piwulang becik adhedhasar wulangan agama digawe tembang macapat. Ana 13 jinis tembang, saben tembang dumadi saka pirang-pirang pupuh utawa bait. Umpamane sing sepisan iku tembang macapat Dandang Gula, isine 8 pupuh utawa 8 bait. Kaping pindho tembang macapat Kinanti, isine 16 pupuh utawa bait. Kaping 3 tembang Gambuh, isine 17 pupuh. Kaping 4 tembange Pangkur, isine 16 pupuh. Terus tembang Mas Kumambang sing kaping 5 kuwi ana 30 pupuh utawa bait. Tembang sing kaping 6 tembang Duduk Wuluh ana 17 pupuh. Tembang sing kaping 7 Durma ana 12 pupuh. Banjur tembang sing kaping 8 tembang Wirangrong ana 17 pupuh. Kaping 9 Pocong 22 pupuh. Kaping 10 tembange Mijil ana 20 pupuh. Banjur kaping 11 tembang Asmarandana ana 26 pupuh. Tembang sing kaping 12 tembang Sinom ana 33 pupuh. Lan sing keri dhewe tembang sing kaping 13 tembang Girisa kuwi ana 20 pupuh. Wujude tembang macapat. Nah, iki tak kira para putra isih kelingan bab tembang macapat. Tembang macapat iku tembang Jawa kang kaiket utawa diatur nganggo paugeran guru gatra, guru wilangan, lan guru lagu. Kuwi tembang macapat. Guru gatra kuwi cacahing larikan utawa baris saben sak pupuh utawa sak bait. Jumlah baris setiap bait. Guru wilangan yaiku cacahing wanda utawa kecapan saben sak larik utawa sak baris. Jumlah suku kata setiap satu baris.
kuwi jenenge guru wilangan. Terus guru lagu iku tibaning swara utawa swara sing keri dhewe saben sak baris utawa sak larik. Kanggo pasinaon tataran SMP utawa MTS kelas 8 semester gasal iku tembange macapat gambuh. Gambuh iku salah sawiji tembang macapat kang paugerane utawa aturane guru gatra utawa jumlah baris setiap bait kuwi ana 5. Mung 5 larik 5 baris tok. Guru wilangane wiwit saka baris dhewe 7, 10, 12, 8, 8. Banjur guru lagune tibaning swara utawa swara keri dhewe saben sak baris kuwi U, I, U, keri dhewe O. Kanggo materi kelas 8 tembang macapate gambuh. Mau wis tak omongke gambuh ana 17 pupuh utawa 17 pada. Kita contohke, tak wene contoh pada sing kapisan, bait pertama. Ora tak tembangke luwih dhisik, sok bab nembang macapat ana pertemuan dhewe ning cukup dimangerteni karepe wae. Sekar gambuh ping catur. Tembang gambuh pola yang keempat. Kang cinatur polah kang kelantur. Yang dibicarakan perbuatan yang tidak teratur. Tanpa tutur katulo-tulo katali. Tidak mau dinasihati, akhirnya selalu sengsara. Kadaluwarsa katutuh. Kalau terlambat akan kecewa. Kapatoh pan dadi awon. Akan menjadi kebiasaan buruk. Paham ya para putra kelas 8? Keterangane Pak Aslar. Saiki kanggo geladen latihan untuk mengasah pemahamanmu. Kowe paham apa ora? Coba ing buku pendamping kaca 12 nganti 13 dibuka. Nomor 1 tekan 10, gladen 1, nomor 1 tekan 10. Ana 10 pitakonan. Kuwi wangsulana ditulis ing kertas folio sak lembar wae, banjur diserahke Pak Guru utawa ditumbuk ning mejane Pak Guru. Ngaten nggih para putra. Selamat belajar, semoga sukses. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.